Nomor loro layas tabriu minal baul. Nyuwun sewu boten sempurna angsalipun istinja alias cewok. Paham ya? Nah, nek istinja ora sempurna, nek cewok ora sempurna salat. Dinggih so salat. Nyuwun sewu kadang-kadang kata klorin nanti semerap. Ana wong iki badhe ziarah wali sing sik jugeng kali kiai wali sing sik sugeng kalian wali sing sampun sedo. Kadang-kadang nek ngandalan bapak-bapak mbah-mbah niku nggih to celonoan ngoten niku mandeg-mandeg-mandeg wis butuhe besi mandeg medhun ning isor gedang ngatar. Mata-mata diusep-usepne ning gone wit gedang niku wau, gedange diusep-usepne ning gone wit gedang niku wau mboten digrujuk banyu. Ditekek ning gone celana mulai damel celana. Otomatis celanane niku mboten sah nek damel salat. Mu tan najis kenek nah. Kenek najis. Sing siji sembrono anggone istinja, sing siji tukang adu-adu. Sing kula maksud kalian Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dipun bokraken batange kurma. Dipun bokraken dicepaken setunggal-setunggal. Kanjeng Nabi dawuh, muga-muga wong loro iki diparingi ringane siksa selama pelapah kurma ini masih ada dan masih basah. Mergo nek sik basah sik maca tas. Nyuwun sewu. Lah nek batang kurma, pelapah kurma mawon niku eneng barokah, apa meneh salat? Halo, salat. Apa meneh tah? Lil apa meneh tas dan lain sebagainya. Makanya pun penting Bapak Ibu, tiyang niku nek kepanjingan barokah Kanjeng Nabi wah top marko top. Nyuwun sewu. Durut niku riyen kira-kira 25 atau 30 tahun Solo niku enten. Teng Solo niku enten tiyang niku omahe niku akeh demite, Pak. Akeh jine. Sampai tiyang sing duwe omah niku kaya-kaya stres. Wis diundang ning dukun rono rene dipendemi nduk banyak kemleteran barang sih tanggarangale. Jene niku. Wis diwanu wis pokoke macem-macem. Akhirnya pun sowan Habib Anis. Almarhum sowan Habib Anis. Kali Habib Anis beliau mengadu orangnya mengadu Habib dan kula niku kuwatah jine kathah demite macem-macem tingkahe ganggu sing anu kula sak keluarga. Habib Anis jauh ngeten. Ya wis sesuk aku tak rono. Habib Anis datang ke sana, beliau baca maulid sintut. Neng tengah-tengah baca nih, lawang karo cendela ki kaya ubah-ubah dhewe nih, kaya ning film ngono lho. Sret, muka nutup, sret, kaya ning angin lho. Tapi terus mawon Habib Anis sampai mahalul qiyam, sampai doa, sampai an. Akhirnya pun alhamdulillah setelah menika aman. Ngoten nggih. Lah nek ndok banyak kemlekerne neng khasiati apa meneh kok sholat ya lah nek batang kurma mawon enek khasiati apa meneh sholat napa mulai kalau kali panjenengan wau sak dereke teng mriki mau roti al hadar di samping kalau kali panjenengan dzikir datang Allah tenggene roti enten sholawat niku roti al hadar dipun rangkai diramu diracik kalian setunggalipun walipun Allah Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad berarti kula kali panjenengan berhubungan batin robitoh kolbiyah berhubungan batin ruh dan hati kepada Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad dan niku dipun lampai kalian kiai kiai kita sepusin soleh soleh contoh ya jenengan pados kitab Zikrul Ghafilin. Zikrul Ghafilin? Nggih to? Niku mursyid tunggalnya kan Gusmi. Tapi yang merangkai ilah hadrotinya itu panjenenganipun Mbah Kiai Ahmad Siddiq Jember. Dan disetujui kalian Mbah Kiai Abdul Hamid bin Abdullah bin Umar Al-Lasimi Al-Pasuruan. Jenengan pirsani tenggene tawasul awal sing utama niku nggih. Ila hadratin Nabiyul Mustofa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kan tiga orang wali, wa Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, wa Sayyidi Syekh Bihamid Muhammad Al-Ghazali, wa Sayyidi Qulqub bin Ghaz Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Hajjaj
niku Fatihahe ping 100 khusus Kanjeng Nabi dan tiga wali. 100